Wah, kudune ya kowe iki nglungke sing dhuwur sik kok, Lek.
Dap. Watu kuwi gerong lho, Dap. Oh. Nah, tekan aku, nek tekan gini dan.
Watu dhuwurmu kuwi ning nggon empuk-empukan kuwi to, Gong? Kuwi lho. Urung iki channel anyar. Ora,
Aku ki nang kene obahe ora kok. Thank you.
iyalah. Gong. Watu kuwi lho, Cok. Kuwi iki nek temu pang ning watu ngisore ning ngisore ning watu gedhe. Lah, ame temu pang nggon pasir-pasir uruk-urukan kuwi lho. Heeh. Oh. Ranggo tali kowe iki lek. Heh? Ranggo tali. Ora duwe tali gak sing duwe. Lah asu. Ah, sampeyan gak mung taleni watu kok ngono kae ngerti aku ora munggah metu kono bensiku. Wah, aku dunia ya gue ingin gulung kesing dua harus kok lek. Rasi kocah. Kau tak munggah sih dah gue lagi. Patung dua kilo. Dan beli rio kene. Plotok terus kowe arep mlayu nang ndi wong? Eh, lha kowe iki reti iki teng Pringis po ora kontrake gogro kabeh kok kowe iki semprot. Iki. Aku wa. Aku krono. Nah, neng kono kuwi ya, neng kono yo. Ora yo ketok mau neng kono mau tambah api sane ngisor mau. Iki baterai mung karek 100% kok.
Ya aku selo. Ya aku mau. Iki temu Pak Dagos sing kari mangan. Oke iki. Apa iki nyuruh mung ora. Lah apa dinyuruh kok. Ya. Yang sar. Halo Bang, Pak Indo. Lemah. Ade. Namanya Syekh. Syekh Gondrong. Tadi malam itu yang ketinggalan itu. Namanya kene iki lek wah malah mangaku rupane kok.